Jalan. Ngongkon ya iku. Ki. Wong cuma anu koyo ngene kok. Kenapa kena dipakake Ya sapi? biasane ning kene. Cuma ngengkel kowe iki langsung. Aku wis satu so mbok jongkok ning gampang. Adus. Sareng ra kodong nongko barang kok. Nongko sapi kuwi gampang iki dilebokne ning kandang kono lho. Cuma pacul ane sumur kono. Wong kok. Gampang kusuk ning kandang malah koyo ngene kok. Terus nama. Udah kan. Loh. Lah kok jikone pacul kok malah turun ning kene iki ngopo to, Pak? Lah kok malah penak-penak turu kene iki wis upet ae arep. Turun iku to sedikit turun di asli. Lah nyapa sama iki gedaan ning kene, nek ngantuk turu ning kamar. Iki gara-gara kowe iki mau. Kok iso gara-gara Lah ondo syukur dieleh ning wong keblekan ondo ngantek pingsan. Yo ora ero to, wong salah to isih arep anu dong. Salah. Blek iki tenan akar greget aku ngrasakne kowe.